Gendara. Sing tak jaluk uga rampen aja nganti kok lali. Mboten. Yen sak wayah-wayah aku ngrungke ora mujipake. Gendara sampun sedaya ndara kuwatir nggih. Kula niku tansah ndedonga nyuwun jenengan anggenipun babaran pinangan kelancaran ndara. Nggih. Tak rusak karbane adane onang Jepang pengen sangat. Arep babaran. Nggih. Yen kaya ngono parengono sabiyantu lan daram. Sampun dibagok ati-ati, Ndara, nggih. Menika sampun babaran, Ndara. Diatur-atur niku. Kini ngopo kuwi tawang tangis. Banjur kedadian opo, Jens? Ingkang putra Kang. Panampanipun menika boten putra dene manungsa lumrah Kang. Rasah dadak kaya Kita penuh. punten menapa Kang? Sawang pasuryaning putra. Jajatane apa pancen sadurunge kaboyong ing Tanjung Anom kowe wis wani bandrek sinah utawa tumindak sedeng lawan priya liya. Kowe becik ngah. Ora usah dadak kok tutupianku. Tampan. Menjalukmu saka desa kang supaya tangkat minangka garwa pari tak turut nanging. Maos ngopo atane? Ayo boten tumindak Kang kaya menantu dua-dua. Yang percaya. Lamun to mireng tidak sedeng ora bakal putra kau sedang sekaya mengko. Mula ing kene dikangetak. Tinggal te pojok Tanjung Anom mboten niku. Ketimbang orang Tanjung Anom jejember. Sepet aku nyawang. Tinggal ke pojok Tanjung Anom apa? Kang Mas Bro. Jatuh. Iki menapa panjenengan gadhe tumindak ingkang kados ngaten. Nek semesake nadan ing panjenengan pun monggo bibarke mawon. Lamun to kabeh kawula orang Tanjung Anom mangerteni kahanane mesti ngasorake asma kula saka komplange dampak kapal wis paren wanita kang wajib lungguhe raliya diajeng Siti Kumbi. Nang gak jaluk tembung sak lemah, tembung sak tindak sak pecak kudu sing ati-ati. Becik ketitik ala ketor. Jalaran kula kelampahan dados garwa prameswari.
lan samarpa tenane kabeh mau wis karepto marang Sang Hyang menang yo Sang Hyang gelar jagat. Mula jeneng kita kudu sabar. Muhaliro Joko Gentil. Piye? Nalika jeneng kita mempeng Semedi Mahasing Asam. Sak temah gawe horeke kayangan Hendroloka. Ulun mapan ning Marcapata. Banjur ana tinemu kelawan jeneng kita. Jeneng kita tawang-tawang tangis. Jeneng kita kebake pangresna lan nandang loro. Apa muluk gane nganti jeneng kita saben dina dikece kelawan kanca-kanca. Anjanaya ono ewo. Aku hojen ulep dina oyene. Jeneng kita aja mukus. Mergo pancen wis pinesti lamun to laku jandran jeneng kita kaya ngene. Mergo parapan jeneng kita kang ala sak temah ruang kita saben dina tansah ngece lan nyecenges gelawan jeneng kita. Joko Gentil, ulun bakal ndongeng sambung kelawan urip kita nalika semana. Nalika ana ing negara kang gedhe kang aran negara Tanjung Anom. Kaya ana salah sawijine Nalendra Singgung Bintara.
ditresnani marang titah mergo saka kawicaksanane Nalendra kang aran Sindhu Negara mau. Alas piye kok? Mergo ana salah sawijine garwa selir kang duweni rasa iri lan meri kelawan garwa Prameswari. Golek Rekodaya lan Paweka ampreh garwa Prameswari mau bisa diseblatake saka kraton Tanjung Atom. Ora nyono bar-bar pisan nalika garwa Prameswari mau lagi wae ndarbeni pasyane Gusti. Rumangsa duweni rasa iri lan meri. Sak temah garwa selir mau ginakake jeges santet lan tenung supaya bisa ngrusak marang si podang jabang bayi sing lagi wae andhut kang sesile adaning rumah. Jangkep Sangang Candra 10 ari lek ponang jabang bayi mau kang ala kawujudane jeneng kita ora durung ngerti sapa sak tenane si ponang jabang bayi kang wujude ala mau. Onang abang ayu mau apa ya? Ora ana liya jeneng kita dhewe Joko Gendhis. Kita ulun Joko Gendhis. Aja mupus ati. Tenane paurupan ira iku bagus, gagah piteksa. Ora upan ala iki mau bisa badar nanging ana syarat lan saranane Joko. Aku itu hati bagus. Bisa. Alate iye wae. Sartes pisan lamun jeneng kita mengko wis ndungkap tatarane kawit dewasan sepisan kaping pindhone. Lamun jeneng kita mengko bisa tinemu kelawan katresnan sejati ira sak temah saknalika uga jeneng kita mengko bakal badar kawujudan Allah balik kodhe ing pundi maneh. Nang alate aku duwe wae. Arate sepisan kanggo nemokake tresna sejati kita. Jeneng kita kudu tumuju ana ing medhang karuyan merga ning kono papan dunoe katresnan sejati kita. Yen nanti ono aku cari kita ono ibote. Yen pancen ngono, kono-kono bali yo. Ulun uga bakal bali tumuju ana ing kayangan. Aja luwih wae. Iya. Mbok, aku wis mbok. Kaya-kaya ora negake. Kelawan jumakahku tumuju ana ing Kadipaten Medhang Kaur bakal tak jampangi sak lakumu Joko Gendhis.
agemipun dipuntaruti rumiyin Kang Mbok. Kaya ngono. Sliramu wedi yen ana kacici. Leres Kang Mbok. Yen to sliramu iki nyawang Kang Mbok ana sing kacici apa ora dadi Sedaya lho Kang Mbok. To Kang Mbok nyawang sliramu iki ya ora ana sing kacici. Tasih jangkep di tasih jangkep Saestu Kang Mbok. Siapa pemenang sliramu lho diaji. Kepripun Kang Mbok? Sampai dino ora tau lahir ngono ya. Jenengan iku lho kok saged mawon. Diajak Widyawati. Kula Kang Mbok ya nyedak Kang Mbok. Monggo dipun taliti ki Kang Mbok. Ayo diajak padha ditaliti. Monggo Kang Mbok. Makuta ya isih ana. Jiwa ya isih. Nanging kok malah sembrono kepiye to diajak Widyawati. Kuwi boten mangan rosi kok kan. Ini lho ta mriki kula nyuwun tulung kalian keciringan. Supados sabiyantu kalian kula ngobati kalian sangsaran kula ki Kang. Ayo padha diajak berger diajak. Ayo ora ya. Anggot nuantus to ning sisih tendi to diajeng. Sliramu iki kok malah sembrono kepiye to diajeng Widyawati. Kok yen to sliramu kena dumpa karo Kanjeng Rama kepiye coba? Kula menika sampun sumpah. Yen sangsaran kula menika boten saged awal saking jiwa lan raga kula. Ing kasunyatanipun dinten sak menika sangsaran kula anis kok kanggo Idoswati. Kak saka tumindakmu dhewe to diajeng. Lan kok kaya ngene coba kepiye? Ya wis ra apa-apa. Ayo bali mengko kan mbok sing bakal matur karo Kanjeng Rama diajeng. Boten Kang Mbok. Boten wonten bali menawi boten kaya sangsaran kula. Nek Kanjeng Rama menika mangertosi tanganku badhe duka kalian kula Kang. Wis sawat iki lho diajeng. Kula kok badhe teng mriki ki malah badhe ngeti kalian sangsaran. Kok malah Wis bali wae diajeng. Mengko tak suwake karo Kanjeng Rama sing anyar. boten ngesake Kang Enggal Kok wangkal ya Kang Mbok. diajeng Widyawati. Sing gedhe pangapuramu ya diajeng. Yen to Kang Mbok sabiyantu karo ning papan kene Kang Mbok ora bisa. Kula tak jaluk ati banget. Pangapuramu sing gedhe ya diajeng. Wis saya padha denika diajeng. Mbok Widosari Kang Mbok Widosari. Ning pikonku golek isang-sang. Karena kurang-kurang berkumpul isang-sang. Kula ning papan kene minangka dadi pasisir. Aku bakal ngarake iki sembo. Sok sapa pawongan kang bisa muati sang-sanganku. Yen wadon bakal tak ndaku minangka sedulur Sunarawenti. Yen lanang bakal tak mek bojo. Aja Nino. Aku mangungu ing ngemono alungem nek do pewul nek alang ko pewudu. Dadi kowe ngrungokake kabeh sayembaraku. Aku ungu. Mengko dhisik kowe iki jane setan apa gendruwo? Aku wong edan. Kowe iki menungso kaya aku. Ning kok kaya ngono kuwi. Lho, ene ya, ulang ganteng ya. Kok dhisik jenengmu iki sapa? Ning kula kandel. Joko Kedhik. Pancen bener Joko Kedhik. Lagi wae aku nganake sayembara. Sok sampe pawongan ora mawas, sing bisa nek sang-sangan. Yen wadon tak daku sedulur, yen lanang tak mek bojo. Aku tak ada hati jom dek. To, kok gampang kowe kandha. Yen to kowe iki dadi bojoku iki nemu perkara apa? Malu aku. Hah? Bisa? Joko Kedhik kuwi kalungku balik iki Joko Kedhik. Awe, aku ya maju coba tak ada no.
Il. Mergo kowe sing bisa nemokke kalungku. Ning kene aku ora bakal blenjani janji. Nah, Iso. ini maju jonan. Iso. Aku ora aku kita. Yen perkara ambung ki gampang. Yen tak aku karo kowe wis diresmekake, kowe ora mung tak ambung, tak kelani, tak. Oh, nah, ya, Dek. Iya. Ning aku. Ning ngene Joko Kendhi. Iya. Kowe iki isih duweni wong tuwa apa ora? Aku ita wembo. Isih duweni Eh. simbok. Yen ngono kowe bali ning omah, kowe kandha karo simbokmu supaya nglamar aku ana ing Medang Kamorian. Oh, nah, ya, Dek. Nah, no, wewe. Aku tak mau demo. Oh, tak kita wembo. Dawuh. Selamat. Nun. Tak selamat toh. Pangestunipun. Sehat wal afiat. Mbok kira selamat apa? Selamat blobok jenengan niku nggih wonten kok. Lah iya, sing penting kuwi selamat. Selamat ki rezekine bakal teko dhewe. Amin. Nah, ngono lho. Mendho sawetara tak ndang putra-putraku. Asumonggo. Yo, wido kabeh. Dawuh Rama. Coba matur siji-siji kewajibane kepiye, Nduk? Terus ngatur. Kepareng kula matur Ciromo. Sedaya pakaryanipun kula punika sampun rampung sedaya kok Romo. Boten pinter kalian diajeng kula Romo. Kowe piye, Nduk? Semanten ugi kula lho Rama. Sedaya kewajiban kula ugi sampun rampung boten wonten ingkang nirwa Rama. Ya. Kowe Kula Rama. kewajibane? Anggen kula neteki kewajiban ing kepumuran sampun rampung sedaya kok Rama. Bagus. Sing kowe piye, Nduk? Kula Rama. Heeh. Sedaya kewajibane kula sampun rampung sedaya Rama. Pinter. Yang Pak Ijo dedaharan kagem Kanjeng Rama. Niru nyampe kagem Kanjeng Rama. Iya. Lah kaya ngene iki lho sing tak karep. Lah nggih. Kabeh do netepi kewajibane dhewe-dhewe. Nggih. Ning ya ngono ana kuciwane. Kuciwanipun menapa Sang Prabu? Sakmene akeh putraku umure wis 22 taun munggah kabeh. Nggih. Siji wae urung ana sing payu omah-omah. Mbok menawi dereng wonten padikan priya keng dados condongipun ati. Umpama kawula lumrah sing ngepenginake mesti wedi. Nggih. Mergo iki putraning pengayoman. Lah wong kula dhewe upama kula mboten asih niku kula lamar lho. Lah umpama sliramu kepengin ngarepake putraku sing tok pilih sing ndi? Lah jelas niki to Sang Prabu. Jenengan iku konsep kok elek. Tuwa-tuwane kapuk. Maksude Dhuwur mabruk kene mantuk-mantuk. bisa kuat ta, Paman? Lho? Bisa kuat. Lho. Ya jelas ora lho. Mula kanthi sok kala mangsa panjenenganku iki mikir, besok kapan aku ngomong putu, besok kapan aku diompoli putu. Kula ompoli kula pripun? Kowe iki kok malah yuyu mawon iki. Wah. Mula kanthi kuwi, nggih, umpama ana salah sawijining priya kang bakal ngayunake putraku, tak wenehke tangan loro. Ngaten. Iya. Kowe kang sowan, kowe kang sowan. Lho jare ora di bojo. Lho, Pacare. kok keparane? Mas, jarkone. Sampe kok tekan kene. Mas matamu lho. Lah sampe kok lali. Nah lho. Mas. Sampe tak moro ning omahe.
aja sok kenal. Sembrono. Iki mboten kenal, Bu. Salah, Bu. Estu Ndara, mara teng rompoke kula nembung tresna. Mboten kula tampi wong pawakane ngene sok ngapusinan. Lah malah kula dipaksa teng jero kamar aja dipoto-poto. Tak bleki kaya tanya ketene aku malah kok sok. Ning ora srawung tenan. Srawung, niki ra Ndara patih to. Iya. Lah nggih. Ayo kenal ngono kok ora piye to? Ning kula boten kenal. Sampai lali, sampai ngambung pipi kula lho. Cangkeme yo. Sampean. Kowe aja, kowe iki aja meresotkan diri hamba lho. Ngoten kok nanging emane Ndara. Emane kepiye? Sareng kula dipoto-poto kula niki boga mboten puun. Kula gelundung. Lho kok glundung? Jebule ngimpi. Oh alah. Pangan foto cangkeme. Lah ngipine sok menehi didhisik. Saking keratapane kok. Jebul pate ana ing Medang. Bari ya? Jane kuwi iki sapa? Kula mbok sanjian. Lah mrene iki arep ngopo? Ajeng nglamar. Lamar pate. Jenengan iku aneh. Lho jare nglamar timbangane kanggo ngimpi, kedung diblakake. Mboten. Nglamar kok pate kaya kletok. Mboten. Lah arep nglamar sapa? Nglamar putra-putri panjenengan setunggal antawesipun. Lho, Masa kowe wedok nglamar Wong wedok? wedok arep nglamar wong wedok iki piye? Lah bejan iku kok. Ora cokot-cokotan. Kagem anak kula, Ndara. Duwe anak to? Gajah. Lah kok ora didoke bareng. Lah bareng ngerti dia anak kok terus. Kula kudu. Lho kok sama anak barang. Ya gene, kula niki wong wedok sing pawakan. Lah anakmu ora kok gorene. Oh iya Keri. Lho, anak arek Iki iki anak ngendi coba? Lha celok Keri ya. Heeh. Den. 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 Halo, aku pejuangnya, Dok. Den. cepet lagi, Mas. Loh. Ada nih. Mati iki timbangane kesuwen kok nek mati. Bisa nek urip. Uyohi karo. Uyangnya, Dok. Uyangnya. Ana-ana wae kaya roh setan wae kok semaput. Dawuh. Eh. Iku, Lah kuwi bangsane apa? ah sing ngertos sinten manggilane? Kok bangsane. Lho, aja cet. Ampun wedi Ndara. Kuwi iku malah kok gandeng. Lah medeni kok. Ampun wedi. Apa dipetop mriki ta, Mbok? Anakmu wae jarene kuwi guaan. Rene iki ya rene, ning aja nggawa penyakit pitik. Wah, cemane, Bu. Ampun wedi Ndara, Patih, Ndara Putri lan penjan kanjenge. Niki anake kula. Iki anakmu. Nggih. Siap, Bang, bayi. Ya apa? Oh, wajah potongannya undu sono. Tak Patih kaya kereta. tak idioni malah. Lah yen anakmu iki aku ngerti. Kok ngerti ta? Saben dina. Lah iki mau bar grimis ning tumpukan teledong kono mau. Nah, busir-busir. Wah, aku malah dianggap hedikan, Bu. Wah, cemane. Ya niku ampun ngaten Ndara. Lah ya anak-anak kok ngene iki laire metu ndi? Ya metu dalane. Niki ingat-ngeten. Laire barengi wonten gempa niku lho teng Aceh. Wah. Lah dalan Larani pun Lah kowe kok ngerti ana gempa ning Aceh? Lah ngene kok. Lah rumah sakit kebubukan banjir niki lair kula seret-seret tak jebir. Wajah nyuwung kowe pek, Bu. lha umpama liwat dalane tenan ora teter kabeh dalane. Lah iku pemodal garuk untu ra benyok kabeh. Lah biyen ngedere tukul untune sampean kok kiye isih cilik. Jenenge sapa kuwi? Matur. Ura, akan ajenge. Oh, Piye? Ura kandel ajenge. Tak pancal sisan engko. Lah didangu kok acenge piye? Iki sing sopan to le, lerene
tiyang. Kula Joko Kendil Kanjenge. Wah, Kanjeng Joko Kendil Kanjenge. Ora disayang wong anake kok. Joko Kendil. Bener, kowe kepengin rabi. Nggih. Umpama kowe duwe bojo. Iki cita-citamu arep tok kapakke. Apanya ya, Mbok? Aku nyari bojo. Ulah-ulani anjing. Nggih. Ulah-ulani. Nggih. Cita-citane upami ndek bojo dipateni. Walah, pateh kupinge budhek. Uleken. Piye? Upinge uleken. Pateh kupinge cureken. Omong sing jelas. Waduh kupinge nak cureken yo. Ora ngono. Ajeng dirumati. Apa kowe iki dorang rumangsani? Kowe kuwi sapa? Omahmu desa. Lho rupamu wae kaya ngono arep nglamar putri-putriku sing ayu-ayune kaya ngene. Nggih ngeten lho, Ndara. Tiang lamar menika rak pindhane tiang sejaluk. Menawi ditampi nggih matur pun. Menawi mboten diparingi nggih mboten napa. Umpama ditampik ora gelo. Ten. Tenan. Nggih. Bali kula nek ora ditampa. Yen pancen kaya ngono, tak tarine putraku supaya putraku sing mangsuli. Nggih. Yuk. Nggih nomo. Ya lho, ana panglamare Joko Kendil. Nggih. Wangsulana, Nduk. Kepareng kula atur pawangsulan Jiro. Ya. Wayune, Mbok. Wayune. Ya kok Cek. Iya, Cek. Kok Cek, Cek? Walah Joko. Calon-calon. Rumana ya Joko Kendil. Iya, Cek. Iya, Cek. Rupamu kuwi wis elek. Omahmu desa, turumu ning kosong, makananmu sego telo. Kok arep nglamar karo aku. Kok iku banter. Lah kowe iki gemes sama. Aku ya ditampa ya, Cek. Rumana Joko Kendil. Aku ora sudi karo kowe. Aduh. Boten apa. Waduh, Mbok. Agak aku, Mbok. Aduh. Ini barang cacat. Aduh. Oh, nggak gajal. Itu malah cintot aku, Mbok. Alah, bisa-bisa kecelakaan gini kok so. Wis kecelakaan terus kok kecelakaan ae. Ditampik, Ndil. Sampai Dil. Sabar, Wis Dil. bali-bali Dil. Tenang deh lho sing luwih ayu kae. Jangan, Mbok. Jangan, Wangsuli, Dek, wangsuli, Iya, Dek. Mbok. Dajal wangsuli. Mesem-mesem deh. Wih, ini mencicil apa, Mbok? Wah, aku tahu iki, kok. Dil, kira mlaku Dil. Besok nek wis kelakon dadi bojomu umpama panglamarmu ditampa, gelis ndang gone nggone bengkel. Apa? Ragangane kon nyenterke. Mbok, aku nyari ojo iki. Aku latokan, Mbok. Ora katokan. Ora katokan. Bebutan alon. Oh, ape salat ngae. Eh, Matur nuwun ya Allah, ndek bojo ayu ngono. Mbok. Sae. Dek, Iya. Ada apa dalamku? sayang ngono. Joko Kendil. Kowe iki mau arep nglamar aku. Aku jane ya kepengin duweni bojo kok, Ndil. Ah. Nanging Angin iya, Dek. sing teko nglamar ana ning kene kok ya rupane koyo kowe. Loh, apa aku lang hanting ngono apa piye? Kamu ki ora wujud menungso kok, Ndil. Menungso lumrah iki raine lek ya ora koyo ngene. Lah raimu iki nempel kabeh kok. Asli aku dadi bojomu, Ndil. Kok Lalu, gak ada yang Kepiye, Dil? Cek, ono unggale, Mbok. Iso ana tunggale. Nggih. Wes, coba wangsuli nggih, wangsuli mesake. Lah nek iki Gusti Pateh. Wih, nek iki otongane cincang, Mbok. Apa? Acan drengeng acang. Iya. Apa? Cincang. Guri mau apa, Dek? Senajan kringing merangsang. Oh, alah, kira raja. Tak Ada apa, Dek, tayang
Wis kono bali-bali wis entek. Wis ora enek. Bali. Kuwi cah ana mblenek kaya aten-aten ngopo. Yo iki putraku sing ayu dhewe. Oh iya, sing kuning kae Doro. Gitu, gembul. Dawa katimbalan Rama. Wang selono enggak? Bar kowe. Jose Den. Aku nyanyi, Dek. Aku ora takok, Dil. Nah. Dil. Dil, nek tak wongi. Kowe ngerti iki ora? Nomor mana sum tempel. Ben malah empuk, Mbok. Malah kok malah mer-mer ge lawakan cungkring. Wah, aja tungginge. Anggo nuwun lah, Mbok. Doro. Ya, Dek, anakku. Wong tak undang ya, Dil. Apa? Aja ngintau. Kowe sing karo aku, Dil. Dek. Kowe kok ora ngocel, Dil. Rupa kaya blekutan ngono kok, Dil. Apa seneng aku sing iwuk-iwuk ngene iki, Dil. Ya mah Dil nek blekutan ireng gambreng ngono. Wah. Punya. Ilang-ilangi udah apa ya, Mbok? Apa le? Atane ya Anes. Nek. Rumana ya, Dil. Eh. Ubur-ubur ikan lele. Anju, Dek. Moh le. Mboten kurang apa? Saya mulai. Aku siapa lagi ya, Mbok? Janjine ora kena gelo nek ditampik lho ya. Aku aja ngudu awet ya, Mbok. Wis engko kawin ning omah wae. Wis bali-bali kok tak goleki Dek, ya. Mbok. Dek, Mbok. Ijak-ijak, Mbok. Ora ana semua kabeh. Ewi. Pate. Aja karo pate. Karo pate. Uline wong iku lho, Mbok, uline. Endi? Eh. Awase. Monggo-monggo Dora, Putri. Kang Mbok. Coba Mas Suli, Dek. Romo, Eh. panglamaripun Joko Kedhir kula tampi Romo. Kok tambah? Nggih. Loh. Sedulur-sedulurmu padha nampik mergo Joko Kendhil iki ala. Allah minggahipun kadang-kadang kula ugi panjenengan. Nanging benten kalian Widowati Romo. Bedane kon endi? Nanging Widowati mastani Joko Kendhil menika bagus sanget. Kaya ngono kuwi bagus. Ki bagus Romo. Apa sebab? Sebab saya cinta padanya. Kowe kuwi ya setilah. Ini wis iso ora nyuntekno teh iki kowe. Wah, gak sesuai Mas blundung. Kaya Ayo seneng ya seneng ning aja do kebaco. Pripun Kang Mbok? Widowati. nggih kula Romo. Wis dadi pilihanmu lho, ya. Nggih. Nek nganti kowe gawe dolanan atine Joko Kendhil, Rama bakal paring. Mboten Romo. Ono jak mancing taman. Ngaten iki. Ojo bali sama terus katrep sing jak kamar ya. Ayo. Yen nandane wona aku wae ojo. Umur ke oiko laut. Aku ala hakus. Ewo. Aku ala ulang ewo. Ewo. Aku ala no hakus. Ewo. Ewo. Ono apa? Loh,
Dewa hati-hati ene. Sing kandha dewa sapa? Lawe apa? Aku Joko Kendil. Kok kendel aku? Ora bisa. Joko Kendil kuwi aku. Kowe aliane kendel lho. Wah, matane wong. Yen kaya ngono aku malah anu. Ulung wayahe. Engko nek aku hidup kemaping telu, kowe akeh etu iki mau ulung. Iki mau aku durung wayahe metu. Ulung wayahe. Wayahku metu yen kowe gedruk Hidup lemah kemaping telu. Oh kaya Kowe ngono. kok akeh etu wobok. Ya sepurane. Mbah Ewo. Aku aleno Agus Mbah Ewo. Ayo berdua. Mati ni wong. Mbah Ewo, aku aleno Agus Mbah Ewo. Alah bocah iki upinge ora ucik itan. Kowe kuwi bingungke lho. Bingung kaya. Kowe kandha karo aku. Aku entuk metu, lamun to kowe wis gedruk lemah ping 3. Iki mau wis ping 10. Kowe iki mau wis gedruk. Pengen ucik iku apa? Ya, yen kaya ngono kowe mlebu. Aku tak ubu. Diajeng Widyawati. Kan Joko Kendil. Diajeng. Diajeng Widyawati. Amene one apa? Iki sapa Kakang? Aku wedi. Sik kene. Sing goblok kuwi dudu aku. Lho, Kowe sing goblok. aku itu apa ki? Iki wis cetha. Lamun to kuwi iki wis malih aku. Lah ngopo dadak metu? Iya, ali aku. Lali. Malih-malih piye? Dek. Andane Mbah Ewo yen. Nah aku wis umur 12 tahun. Kowe ojo. Aku oleh hati Agus. Iki ali anu. Iki manane sampean? Diajeng Widyawati. Kakang Joko Kendil. Wah, enak awe mangan aku. Aku metu tuwenge ora dikaya ambung. Kowe metu akeh itane wae ambung-ambungan. Kowe meri. Kowe rasa kuwatir. Lamun to aku mengko kelakon carem asmara, kowe sing bakal ngrasake. Wah, nantang kok. Nek ngono aku tak anjing buri ae. Anjing buri. Kakang Joko Kendil. Diajeng Widyawati. Saiki sampean malih kawujudan dadi bagus kaya ngene. Rumangsa seneng banget sakjroning atiku, Kakang. Ra bedane kelawan aku. Sakwise aku kapundhut putra mantu ana ing medhang kawuryan sesandingan lawan sliramu. Goblok kajroning aku. Tidak kalau Diajeng Widyawati. Jebul kaya ngono tumindakmu. Kok wani nglebokake bocah lanang kae. Tamang kok kowe iki lak ya wis duweni garwa. Menika garwa kula Kakang Joko Kendil, Kang. Garwamu Kak Joko Kendil. Ngendi kang mbok percaya garwamu kuwi ala. Kanoman kae bagus. Diajeng Widyawati. Malah ngaku aja. Rasa dadak percaya diajeng. Iki wadon karo ajeng Romo. Romo. Pating jeleh ya. Aturi katiwasan Romo. Diajeng Widyawati menika sampun tumindak sedhek. Sampun wonten nglebetake priya bagus menika Romo. Kok kaya ngono itu? Ya sewu Romo. Priya bagus menika garwa kula Kakang Joko Kendil. Malah ngawu gawar garwamu kuwi ala tanpa rupa. Iki nom-nomane iki bagus kaya ngene kok. Saestu Romo kula boten ngapusi. Nek Kanjeng Rama boten pitados monggo pencampur bobihan Mbak Romo. Sapa bisa? Kula menika Joko Kendil nggih Cahya Purnama. Joko Kendil leres. Joko Kendil praupane ala tanpa rupa mongko kowe bagus. Kok ngaku-ngaku kowe jeneng Joko Kendil ae? Ngendi aku percaya. Lara-laraipun kados ngaten. Nalika kula menika kacipta wonten ing jagating Srawungan. Sarandune badan kula menika kebak ing tatu. Saben-saben kula niki dolan kalih kanca rowang kula. Kula tansah dipundak siya. Ngancik tataranipun dewasa. Kula gugat wonten ngersanipun Jawata. Pangandikanipun dewa.
menawi jangkep umur kula kalih dosa taun. Badar kados dening menungsa lumrah. Wedal menika umur kula sampun jangkep kalih dosa taun. Joko Kendhil nggih Cahya Purnama, Cahya Purnama nggih Joko Kendhil. Kanthi pawadan apa wae ora gampang panjenenganku percaya. Lho kanthi kuwi, Nduk, mumpung kok Sandim isih mapan medhak kawurian kono rek. Undangan. Kenapa, Dara? Ana nom-noman bagus ngaku-ngaku Jawa Kendhil anak. Undi. Aku kendhil, Mbok. Makin riyen Dara kula kok kelingan. Rikala kula nglairake kendhil anak kula menika wonten titikan wonten jithokipun. Jajal, teliten. Belum nggih, Dara. Kula kendhil. Lho. Sliramu iki salah sawijining nalendra. Kok nyandang penganggumu kaya ngene njur kepiye? Kula ngopati bojo kula adaning rum. Adaning rum biyen lak wis tok tundung minggat. Inggih, Sak putramu sisan. Leres. Kok mbok goleki arep tok nggo apa? kula getun. Kula tasih tresna kali adaning rum. Ayo. Ngene wae. Saka rumangsanipun Kakang ora ana garwamu adaning rum tumeka nyang medhak karo liyane ora ana. Mboten wonten. Ora ana. Menika diajeng adaning rum. Niki mbok sandhem. Mboten. Niku adaning rum, Mas. Adaning rum. Tasih niteni, Kang. Ya sini. Diupati garwamu arep dijak balen kepiye kira-kira? Gelem. Jane nggih tasih owel. Nek pripun malih timbangane padus malih, nggih liru malih. Nggih kula tampi balen mawon. Deklek kecemplung kalen, Mbok. Apa le? Timbang golek alung balen. Najan to wis tak piloro betah-betahno. Malah kakara putramu sing tok sia-sia wujude ala tanpa rupa saiki malah wujud bagus kaya ngene. Niki Kula menika Joko Kendhil. Kok iso malih bagus mau piye? Ya iso anjen lakoni kudu ngene. Lah, lali ya. Kalau orang ngene terus kepiye? Lah menika sing gandeng niki garwa kula. Garwamu Iki putra. terpencen. Putramu dadi putra mantun medhang kawuryan. Menawi pekaten mapan kaleresan. Mboten bondo mboten keliya. Nah, mula kanthi kuwi sarening sliramu wis dadi putra mantu, mengko gumantung sliramu. Arep kaboyong ning Tanjung Anom apa ning Medhang Kawuryan kuwi gumantung sing lakoni. Kersane teng Medhang Kawuryan kula tak damel mulih mawon. Sawetara kabeh kaluputan ayo bareng-bareng dipendhem ana bumining pangapura supaya bisa nuwuhake karahayon lan keselamatan. Amin. Mugi bisa tumus ing kagungan kersa. Amin. Sabubaring pahargyan mugi tansah pinaringan panjang yuswa Amin. sarta cepak rezekinipun. Amin. Kayatan paripurna.